Widodari temanten kakung kenging kencing manis arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kok iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Manten putri hangidak punang antiga ngideki ndhokipun temanten kakung kapitan nalika. Aduh, cuk. Dipun keparengaken jumenengaken waranggana. Damel suka parisuka geguyonan sesarengan kalian kanca-kanca Astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Ini. Iya, Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kana. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Kecewa. Om iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk menglo disikne. sepate beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hanggergengaken swasana lumantar Astabrata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Kinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Iya. Sampeyan saking kono. Aku dari sini. Manten putri, sampeyan manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Iya. Tak MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat pripun Mas Akbar sae nggih? Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lila jaring para kina pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care iki bolak-balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daub. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana temanten putri ingkang ayu kados widodari temanten kakung kenging kencing manis wis mari Mas sing gagah ngene lho kok kok ngene iki lho Oh, mantene wedok kinyis-kinyis ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. sing gagah Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesemnya mah keberadaan karo mesem. Lah, untune rada dikit lah. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak lagi. ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana kepitata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Tata upacara daub. Netepi adat widhi-widane ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gapyuk rinangkul ki lempit-kempit to, ya to Mas. Leres. Ana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Tradisi Mengke kudu komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto. Ora sah. Beto. Pasne matane ya Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ra apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas sae nggih? Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kok iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Lah Ngambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong mataku iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas, bandem nganggo suruh. nah, sesuai aba-aba MC. Kok ora nganggo suruh? Suruh gak enek. Ganti gedang.
Mbok digani boto. Oh, njaluk boto, njaluk boto. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Mbok. Ya. Oh. Temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawis singal repepeh. Nek kok aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang kene. Lon-lonan Denira Lumaksana sang pujangganing daup Iya. kepareng ngucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Heeh. Assalamualaikum, salam tebok bosok liak-liok kali hasem. Ilang sake Sukerto, ilang sake Bilai, salam. Tolak balak iki, tolak balak. Tolak. Wes ilang balake. Wes tolak balak. Ora balak Mas. Tolak balak. Mantene adus. Lon-lonan Denira Lumaksana sak ngandhap pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten. Wale tak glito ndasmu kowe engko. Wale. Berkah pangestu sumungkem temanten. Sing kuwale iki sungkeme iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bektin aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Aduh, cuk. Alah. Lah kok terus deteng. Lah iya. Piye? Nyapa rasane piye? Kon delokne lho sinden. Sik ora iki. Piye? Teko Pak Lurah kan lho, pripun Pak? Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. Ngapa to, Ndol? Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek ora. Lah suarane piye to? Muni mak tus ngono. Coba jajal. Pak Lurah sing ndi kok iso? Kan sing dureng kalau Pak Lurah. Pak Lurah. Nah, kari siji. Karek siji. Iya. Ya kon ngideki Pak Lurah pisan to ben. Lho. Ya ora kena dinggo iki kok. Kene. Balik. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata Sang Narendra Muda Arisa juga. Kawis tinggal gandul. Nah iya. Metamit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten putri. Sik wale, aku sing gandeng. Oh, lah kurana laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan ngono kok iso. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep Apa? apa? Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. Gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta. Hop. Sah dadi manten. Mosok Mah aku. Lah, ngapa to? Masa Gundul bojoku to? kaya ngono. Wis di karo apane? Iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti. Khasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudoe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane, Ndol? Ya diusep-usepne. Sampluk basak kowe kok iso. Tetembangan, ayo nembang. Panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung? Ayo. Mas Mandal. Oke. Gandrung. Iya. Bojo. Arase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedeh ngomong pelak iya. Ora slendro ae to, apik slendro kok. Slendro ae lho. Slendro. Slendro lho duwe campur sari debagong, apik slendro. Tinggal slendro, Mas. Weh, hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone dicupane larang-larange digo. Sing besis ora. Engko rasane piye omong aku ya, Mas?
Manten anyar mesti rasane mowe. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. Sakne mboten klodo, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, Dan. Ayo. Sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis, ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lemo apalan pirang dino, Mas? Hah? Lemo apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Yo. Tak kira 2 dino, bake malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sri Uning Mustika Tuban. Semangat tekan loja-loji lho. Dolat Dolat joli. Sri Uning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak, mboten. Aku wis hafal. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo jek anu nyembah Tuhan. Yo. Bener ya. Jan, kok omongane kok lunyu men Ratu Tikus sih Jan. Bendina mangan lumut ben lunyu. Ketoke blangkone kok kurang forem tengah jeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek iso mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki aku. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to. Rumangsaku. Terus. Tuk gong prang. Dok pranggung. Duk pranggung. Marai ya. Ora. Lho sing bener kono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk. Lho. Tapuk ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapuk ngene lho. Oh, ngene Ding. Iya. Tuk pranggung bojone goro. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis ya. Gandrungo nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar no. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng radang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya, ya tekokne penonton jajal. Ngono, masa jare biyen laire kembar. Nah. Pripun? Jajal. Tekone. Kowe wani buktekne nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon disauri. Kacang urung takon disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Penonton kono Iya lho, suarane Akbar. balen sebelah kono lho, jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha ki lho nyauri padha. Oh sing muni elek ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha ki Oh, lho. padha bagus. Heeh. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok.
Balik perkara anggarannya to ki. Perkara anggaran kanca. Oh alah. Ngelem aku bae ming sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. teruskan. Bebela. Bebela Wiratmaya. Sik, dipasne. Dipasne. Bebela. Balah. Kowe iki Malah. digenderi lho, Pas nih, rada cedak. Rada nyedak karo gender, rada gender. Bebela Wiratmaya. Pinter. Pinter lagi. Pamburung. Maraina. Ora. Tan murung sriuning gundul. Gugur. Mbak Vela. Yo. Modele kok wis nyepak ngene lempane. Halah,
Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak Pak. Oh ngene kok kompak iki lho. Lan apa? Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Bareng. Nek sendiri. Jajal nanti Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Dites. Terus mie ayam mau piye? umpama dites sitok-sitok